Niring ngulur ngapura barisan ngamur pengrat. Mring sanan ingkang mring kanan sing kasih. Maweh duka kang saweka. Irem-irem kembang bobong ratebang sari mulat rayongan lung malenggung. Surang tondo kawisisaning bisana sono sinau nanging mlupestu maksih lestantun lambang bodho jinandur tutur kadala tetula tulat ring Raden Paradya winarsita upama parameng niskara pinardi tameng wata mangya tekat wasananing gupita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung panggang panggunggung sang muruhing kota sedebyar dumadining wayang purwa purwanganing kandha naruntuting basa tungeng kuna ngemu surasa yen narasaya ngaraos mulan sari luang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma mila kaca jarwe pusraku carita becik wis gumelar jroning pageliran yogi jatra mriksani pagelaran inggit Purwa. Surya Candra Darung Yang Kartika wis kinurba kudrating kawasa. Sari radrang idri bawono purwateking busina gilu gumanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi pindu kang sarta abad. Tetunggulan pangkarta mangkar kaya isine rambun. Kaya jawah padeng rembyah. Dada pandeng kutu-kutu lang atoko brunono yang burontoyo dada beranakan tanpa wijalan padang tramangan sinari sanggi pangernawi ingkang arsa murbawani jagat mungguing jagat wetan tumunggup-munggup mungguing kalingan kukrabang merngangkah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil. Wis katon melok sinari jagat lho keblat papat. Lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samya rebut biyada. Rebut teja, rebut kekuwung. Parandene datan wonten ingkang amadhan kekuwung ing praja negaring Dwarawati. Ya praja negaring Dwaraka. Ya negaring Jenggala Manik. Apancar kang pambukane kandha sariding manggih. Krana negaring Dwarawati dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating maningal kapantuk uruding Cakrawala, wane-wane cakrek ing pewisik. Sawane kineping jurang corong kinebung guwa serong. Kinarya susuwing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuha ngrembuyung royo-royo karang kitri. Rowe-roweron klopo, bumi subur, pasidan mawur. Satengah tinandur panggar tumanggar kawriyan dadi. Gunung-gunung bebanjengan nang rangsang langit lenggak-lenggok lampahe. Toya mijil saking sendang, sendang wening nirtane. Iline pinara para praene tinampi waduk binendung-bendung. Kinarya hangileni sawah, nyewang pategalaning Nara Kisma. Mokal panguleng tani babasan tatanana bumi sajeng kengkeng sela. Sedaya tinanduran kemura kabeh pandya Betari Sri Darpasabinan Yaya Rukmisari kang pinanggung pratiwi. Pategalan gopo ijing kang ngrembuyuk godhongane ambyek kowe nganti kaya manglung-mangun witane. Polo kapendhem, polo kasimpar, polo gumantung sadutan kujiwa jinawi dukulan kemape kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangunan. Lamun manji sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandhang anggo nanjing malang. Lebet tebih saking tindak durjana cuti. Samya sakyaksa kapti akara luhuring nusa bangsa tuwin negari Dwarawati. Wana ngembang gunung kanggo ngrunuk samre lestari run tumurun nerah tumerah. Sadya dadi urug-urugane lenggongan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sanggemban. Saben tebih saking tindasan saya sinansaya wada winada anane momasinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan sejan jejibahan king pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Dwarawati nalika semono lagi manjik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir jinawi Gemah Ripah Karto Toto Turto Raharjo. Dasar guru kang gedhobor padhang jagat tidur kuku setur pado kuncarane Turto kasusuning kanca praja lah sinenta wau. Ingkang asta pusara ngadil bangsa negari Dwarawati nanging ruden ucapna dasa namaning Sang Nata. Dasa 10 nama wis mustani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang Danardana, ya Sang Wisnumurti, ya Sang Narayana. Ya Sang Padmanaba. Nalindepuhan kang anggung jejeg akun kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana. Ora mantra-mantra semati ngubathara yaya Sang Hyang Bathara Wisnu diwaning kabagyan Jawantah. Binayang bayang sang janing para hapsara hapsari kawis ketingal. Andur sagung kang samya semewa yaya roping samudra ing dedaratan. Datan kanton piswanipun sang hyang menung tetungguling praja negari Dwarawati miwah sang janing para kadang. Urung Kanata kamrajan negari Dwarawati nenggih menika ta pepaten negari Dwarawati bidaleming Bidara Kandhang nenggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresning Kara. Rekyana Patih Udawa mengkeraken pilenggahipun satru garba ruci Senopati Dwarawati nenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Tambak Yuda ya Yuyudana ya Warsniwira Singamulang Jaya ya Bima Kunding. Parandering mangke Sang Prabu Sri Bathara Kresna katingal muwun pijer angurati sang ya para sata kawula ingkang samya siba wonten madaning mananggilan. Para kawula miwah nayaka praja Punggawa negari Dwarawati samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasesep atau pandhenggul datan posela. Labet sakadhahing para seba ing jawang mledak gendera rorontek umbul-umbul kekitrangan danu. Yae munding mangsa labuh payung megar mendi jamur barating mangsa rendheng. Tumbang rangap jati ngarani mangsa katiga parandening tingal tidem jinem. Madiwaning pasewakan negari Ndorowati. Nadan godhongan datan ingkang obah samira datan lumampah kapiyarsa Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anampirawipun ingkang raka nalindring mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Kakrasana wasi Jaladara waning pintu. Ya Sang Prabu Balarama nalika semanten dadosaken kanjut minangka warju. Kaget salebeting penggaling Sang Nata Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mila datan wonten kawiyosin pangandikan kejawi ingkang raka ing mandura arsa andangu dumateng dawuh sabda pangandikanipun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Pangono pangudas maraning driya dadosaken kumangli wisring pangandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan manurut tanggaping sasmita sang hyang para kawuwarsa ngangsekti sewandi. Miring kembang bopong kerate bangsa ing ulat rerayungan lumalenggung. Kang sarawe pepulutan lumambang ing kamil kadhe. Kembang karang sumsak kembang karang sumsak. Oh. Lan gimana arwan dan moncar. Kengkon lar kekonang sangsara tenan padang. Kasaruan majaring purnamen kakono dasaring bangsa katika. Mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung weh rasa ping ati. Bungahing aran cuplo sugeng tias kalamun tenino nora kaya si penggung anggongku mrunggu. Ugungan satina dina ngremehke padane urip. Alane ning Langgeng kumrungkul pindha matane Prandene paksaku magi Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmen tanding sun jagat wong bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengkota dhisik Kakang Patih Udawa. Kakang Udawa ing kepatihan ayo ndadekake kaget wenglira Kakang Patih Udara dene sira ingsun wiji ana ngarsaning manira Kakang Kresnengkara. Baunut-nut inggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan dewaji sesembahan kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Parang paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa sinuwun. Kepareng kula cumadung dawuh awit ing jawi sanget kuwatos sing manah bebasan pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kepareng kula cumadung dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Baunut-nut niki Kakang Patih Udawa ya kadiparan anggonira ingsun wiji dadal dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negara Dwarawati marata diagyaturana kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti ingkang karembin Kakang Patih Udawa. Menawi paduka ndang tata rakiting kaprajan wonten praja negaring Dwarawati tartentu sadaya tan badhe angujiwani para kawula samya sayeg saeka kapti akar luring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka. Mendhahipun para prajurit inggih boten kendhat anggenya sami tansah gegladhen olah kridhaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun ingkang abdi kepatihan remuk kasapurna putung sumangga kabandemna diwaji sembahan kula. Baunut-nut niki. Ya ya Kakang Patih Udawa ya gawe bombong lan marem tias ingsun teka jangkep kang dadi aturira Kakang Patih ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase urip. Prabu ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu badhe kula candhe jimat nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunju sandhap peputu paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Ya ya Kakang Patih Udawa tak tampa tiba sepadha-padha Kakang ora lewat prayoga nanggon mulungguh sampun boten kurang prayogi sinuwun. Baunut-nut niki kadangipun Kakang Dimas Setyaki Yayi Yayi Garba Ruci padha kanthi raharja sak praptamu Dimas Setyaki. Dunamit pasang kelima tabi tirebina nglodoni dumawa ing tawang tuwang linepat ning tolak mandu. Kowo Prabu Kowo Prabu Sri Bathara Kresna paduka miji dumateng wiswanipun ingkang rayi Garba Ruci pun Setyaki kepareng wilujeng wisowan kula boten manggalangan setunggal menapa. Namung delengen sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Sandha puputu paduka Gusti kula Sang Rata Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu. Ya ya Setyaki tak tampa ora let pangestunipun Kakang tampanana anggone Siadi. Atur bekti kelawan pun Kakang. Mbah nuwun sampun kula pundi. Akare jimat paripi entahene kasantosan. Pareng pangestu paduka pandhu kula cancang puceng peni dumaweng pijang. Rumeketing werdaya saestu dadosaken cahya. Nercahya daging rah kajiwanan Koko Prabu. Lan tatan barisaning para wadyabala lan para kawula ingkang padha nggantung seba. Aja nganti padha saur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake tinanem brahma wigatining pasewakan Dimas Setyaki. Purwa iki sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe suwala Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sawetawis dangu rawuh paduka wonten praja negaring Ndorowati, Koko Prabu Balarama ingkang rayi ing Ndorowati ngaturaken tadah wadana tuwin asung pasegan panakrami. Mugia tansah kunjuk wonten ngarsa jengandika paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat. Padendra Jala Dewaku ya ya Dimas. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Kresna. Ora paduka Yayi Prabu Kresna amiji kelawan sowanipun Kakang ning praja negara Ndorowati dina samengko iki. Pudya pangastawa asuk asung pasegan panakrami wis pun Kakang tampa. Kandhi bombong tiasmanipun Kakang Mandura. Ya mung ora lewat Yayi Prabu. Salam taklimipun Kakang muga tansah kunjuk nang ngersane paduka Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, Yayi Prabu Ndorowati. Nggih Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong. Tiasmanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna mboten langkung kaskecaken anggen jengandika lenggah. Yo yo Yayi Prabu ya ora kurang prayoga pratanipun Kakang. Ning praja negara Ndorowati dina samengko iki. Koko Prabu ngaturaken kasugengan pilenggahipun. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki yo. Ora lewat wilujeng sartane slamet praptanipun Kakang anggone kapiji sowanipun Kakang ngersani Yayi Prabu Kresna. Nggih, aturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya Setyaki tak tampa atur bekti kelawan pun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang bae tampanana Dimas Garbaruci. Sampun kula pundi akari jimat paripi. Ndayana ing kasantosan. Boten langkung kasekecana genjeng ati kula lenggah wonten negari Ndorowati mriku. Koko Prabu. Ya ya. Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iyi lakar kaleresan mekaten kula ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa. Ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk sinuwun Mandura. Kakang Udawa wonten maring ngadhawuh yen to lumrahe Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa Setyaki ingkang ngatur sembah ana ngersaning panjenenganing Sun Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa mesti wae tak tampa sartane aku maringi pangestu kelawan Yayi Prabu Kresna apa dene Setyaki. Iya. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Udawa ngaturke sembah bekti kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa. Waduh waduh kula nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi kepatihan kula tadah wadana sinuwun. Dosa menapa ingkang sampun kula lampahi, pidamelan menapa kula nggadahi kalepatan menapa. Teka jengandika mboten kesedu arep nampi sembahipun ingkang abdi kepatihan. Menawi kula wonten kalepatan kula dumateng jengandika kula aturi anyendu. Paukuman menapa ingkang badhe dumawah dumateng jasatipun ingkang abdi kepatihan tartemtu kula mboten badhe suwala sinuwun sinuwun Mandura. Kakang Udawa wonten paring adhawuh. Ora kok merga Kakang Udawa duweni dosa kelawan Baladewa kuwi babar pisan ora. Nanging ngene. Yen to ngelingi nalikane aku isih urip ana ing Widara Kandhang, nalikane Kakrasana isih digula wentah. Ginala wentah dening bapakmu ya wong atuwamu ya kuwi Bapa Sagopa nalika semono. Pun Kakang tartemtu dilabuhi akeh, lelabuhane Kakang Udawa akeh tumraping Baladewa. Mula kang saka kuwi sarudinulu yen to ngasipun ngasih panjenenganing sun wani nampa sembahe Kakang Udawa. Mongko luwih-luwih Baladewa kelawan Kakang Udawa kuwi Baladewa tinemune taruna. Banjur Kakang Udawa kuwi tinemune werda kelawan Baladewa. Mula prayogane Kakang Udawa. Tinimbang mengko Kakang Udawa ngaturke sembah nang ngersane Baladewa, Baladewa nampa sembahe Kakang Udawa mengko mulaku alat. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh waduh, lho nyuwun pangapunten sinuwun. Teka jeng andika ngaturaken sembah kula ingkang abdi kepatihan menika menawa paduka ing sakmangke. Menapa ingkang abdi ing sakmangke mboten kenging walat saking jeng andika. Paduka sinuwun Prabu Baladewa ing Mandura. Kakang Udawa ngene lho. Aku iki tulus ngaturake sembahku nang ngersane Kakang Udawa iki lahir batin babar pisan. Ora bakal ana sarusikune merga pancen wis nyata. Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Udawa. Mula sembahku tampanana. Waduh waduh inggih sinuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Wilah. Kaya kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Atine Udawa teka ning omah ki aku diwaneni anak bojo tekan kene malah nampa sembahe Nalindra. Iya. Dawah sami-sami sinuwun kula tampi mugi kasekecakno lenggah jeng andika wonten praja negari Ndorowati. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Udaya Udawa kaya wis ora kurang prayoga Kakang. Nun mangke Koko Prabu. Damel kaget penggalipun ingkang rayi ing Ndorowati pun Sri Bathara Kresna. Teka dinten sakmangke jeng andika paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten praja negari Ndorowati sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka Praja punggawa saking negaring Mandura. Teka dinten sakmenika jeng andika rawuh piyambakan njanur gunung kadingaren wonten praja negari Ndorowati. Koko Prabu saestu ingkang ngrayi nungsung pawarta kula cumadong dawuh timbalan jeng andika anggenipun rawuh wonten praja negari Ndorowati. Paduka kula aturi paring dawuh Koko Prabu Balarama Kresna wonten paring dawuh Prabu. Yen to Siadi ngeparengake pun Kakang matur nang ngersane Siadi. Pun Kakang arep matur apa wigatine? Inggih inggih Koko Prabu kawula sumanggaken. Yo ingkang sepisan sowanipun Kakang iki tetinju karaharjan kahanan ning praja negara Ndorowati. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Yo ndungkap angka loro Yayi. Pun Kakang mlebu ning wewengkon tapel wates negara Ndorowati, pun Kakang nyumurupi kahanan negara Ndorowati, ya negara Ndoraka. Pun Kakang rasa sakwarsa kepungkur, pun Kakang pungasane sowan ana ngersane Yayi Prabu Kresna. Lah dumadan wektu dina iki pun Kakang sowan ana ngersane Yayi Prabu Ndorowati, biyuh-biyuh. Lah keteka kanan negara Ndorowati endahe kaya mangkene. Katone lok kahanane para kawula ingkang padha bandol ngrompol guyub rukun tetunggalan dadi siji. Ayom ayem tata titi lan tentrem. Kahanan negara Ndorowati uga tanpa beda eloke padha ayeme marang kahanane para kawula. Ana sak madaning dalan radosan negara Ndorowati katon dimaring kang kencar-kencar madangi kanan praja negara Ndorowati pekasan gawe endah elok perbawane negara Ndwaraka. Yayi Prabu, kahanan kaya ngene iki sing tak pingini. Kahanan kaya ngene iki sing tak pingini kapan boyo aku bisa niru kelawan bisa anuladha kelawan pakartine Siadi Yayi Prabu Ndorowati ingkang bisa mengku ngayomi sangya para kawula wekasan iso mujudake negara ingkang tentreme kaya mangkene. Mula aja ngasi mengko Yayi Prabu Kresna wigih ringa-ringa tak jaluk kanthi banget. Tulatno ngelmumu, paringno ngelmune Siadi Yayi Prabu Kresna ngersanipun Kakang Mandura. Kepiye carane bisa ngreksa katentremaning praja nganti endahe kaya mangkene? Tak jaluk kanthi banget. Wulangno ngersanipun Kakang, mengko tak patrapne ana ngersane para kawulaku ya ning negara Mandura. Yayi Prabu matur sembah nuwun ingkang tanpa windhan Koko Prabu nanging kula nuwun sewu. Inggih sedaya menika awit saking bandol krompol kawilujenganipun para kawula wonten ngarsanipun ingkang rayi pundhut Sri Bathara Kresna ing Ndorowati. Nanging kula nuwun sewu menawi ing sakmangke kula anuladha dumateng panjenengan kula nyaosaken kawruh kula babagan anggen kula ngreksa kaprajan negara Ndorowati dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Menapa mboten naminipun ing sakmangke kebo nusu gudel jernyatanipun kula menika tinemu taruna paduka Koko Prabu Baladewa menika tinemunipun werda kelawan ingkang rayi Ndrawati. Ora, ora. Ora ana tembung kebo nusu gudel. Sing jeneng tembung kuwi mau mung kinarya pawadan sartane mung kinarya paugeran. Nek nyatane wong tuwa kuwi pancen nyata, wong tuwa ki nggone pengalaman, wong enom kuwi nggone kapinteran. Kapinteran tanpa pengalaman kuwi bakal muspra tanpa guna kosok balene. Pengalaman tanpa kapinteran kuwi ya ora bakal nemahi kahanan apa-apa. Mula Kang Saka kuwi tak jaluk warahna kelawan pun Kakang kepiye carane ben iso ngreksa kanan kaprajan nganti endahe kaya ngene. Wis ora usah ngurusi kebo nusu gudel. Gudele disusu kebo ya manut wae kok. Inggih, inggih Koko Prabu inggih. Ya. Lajeng wigatosipun wos sing ngrembag jengandika rawuh wonten ing mriki. Paduka kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Yen tata keparengake aku arep rada maju mingset pasowanku. Inggih, inggih Koko Prabu kula sumanggaken. Anjir ingkang puspita rum. Kasiliring samirana mre Sekar kadhong ngas kandhana maweh raras retnaning driya Kresna wonten maring adhawuh Koko Prabu. Lho, Setyaki iki ngopo to ki? Rek kula mudhar. Setyaki wonten dawuh. Iki pasewakan agung mbok yo ora ngurusi rek sikik. Nggih. Ling linthing ki mengko meneh. Nggih. Wong yo mbako ming mbako ledeng kok digawa ning kedaton. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mengko meneh Yayi. Nggih. Kresna wonten maring adhawuh Koko Prabu. Aja kaget yektinipun Kakang Swananusane Yayi Prabu Kresna iki. Merga saka jalaran pun Kakang nalikane nglumpukke sangyaning para kawula ana ing Praja Negara Mandura. Pun Kakang nampa sowane. Atmajaku ya atmajamu, ya anakku ing Pringgondani, ya kuwi si Gatotkaca. Sowan ning praja negara ing Mandura. Nalika semono bakal nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala sartane Kyai Alugoro sartane pun Kakang Kapiji sowane ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Pun Kakang diboyong sowane ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Banjur jalarane apa teka Gatotkaca matur kang kaya mangkono. Gatotkaca matur yen to nalika semana diutus dening kadang-kadangku para Pandhawa. Yen to para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing praja negara ing Ngamarta, ana ing Pasabinan, kabeh para kawula dilumpukake bakal nganakake tetanen agung ana ing praja negara ing Ngamarta. Kang ora liya den sababake tetanen agung kuwi dilakoni dening para Pandhawa ya merga sangka wusana telung candra sagendhagan dina sakmengko iki Iwang Sri lan Sadana oncat saka pagedhungan pusaka, oncat saka negara Ngamarta, wekasan kahanan praja negara ing Ngamarta, ketaman pagebluk ya ketaman walahing para Jawata. Mula sarana siji-sijine ingkang bisa maluyake praja negara ing Ngamarta sartane bisa mboyong kondure Iwang Pikulun Sri lan Sadana. Ya ki para Pandhawa kudu nganakake tetanen agung. Sarana para Pandhawa nggunakake syarat sarana. Ing sakmengko pusaka Kyai Nenggala lan Kyai Alugoro kudu kaboyong ana ing praja negara Ngamarta. Mula kang saka kuwi Yayi, Yayi Prabu Kresna, pun Kakang wektu dina iki malah durung kepareng sowan ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa, merga pun Kakang iki mangerteni yen to aku ki duwe kadang. Sing kadangku iki mau ora liya mung Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu Kresna kuwi ingkang dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Yayi Prabu Kresna iku ingkang dadi pujangganing kadang-kadangku adi-adiku para Pandhawa ning negara Ngamarta. Mesti wae pun Kakang yen to ora nganti kelawan Yayi Prabu Kresna saru dinulu mengko mundhak Yayi Prabu Puntadewa nanjake kelawan pun Kakang ing Mandura, wekasan pun Kakang ing Mandura ketakon nglakoni dosa ngersane kadang-kadangku Yayi Prabu Puntadewa sartane para Pandhawa. Mangkono munggo aturku, ya aturipun Kakang Yayi. Jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Koko Prabu. Nggih. Menawi babagan kadang-kadang kula, inggih Yayi Prabu Puntadewa miwah para Pandhawa anggenipun badhe nglampahi tuwinang ngawontenaken tetanen agung wonten praja negari Ngamarta menika ing sakmangke tartemtu. Ingkang rayi ing Ndorowati ugi sampun nampi nawala saking Yayi Prabu Puntadewa. Lho, Yayi Prabu Kresna wis nampa nawala saka Yayi Prabu Puntadewa? Inggih Koko Prabu. Surasaning nawala ugi tanpa prabeda kelawan menapa ingkang sampun jengandika dawuhaken. Ingkang sampun paduka sabdaken dhumateng ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna. Mula sakmangke kagelak ing sakmangke jengandika kepasang yuda katuju ing inu paduka rawuh wonten praja negari ing Ndorowati menika ingkang wigati angandhi kelawan ingkang rayi ing Ndorowati supados sowan wonten praja negari Ngamarta malah ngepasi wekdalipun Koko Prabu. Wiladalah jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Patindra Jala dewaku. Yo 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 Yayi yen to pancen kaya mangkono ayo ora usah suwe-suwe meneh. Digege mangsane digelak wancine. Pun Kakang lan si adi kudu gage sowan ana ing praja negara ing Ngamarta. Nekseni lumading tetanen agung ana ing praja negara Ngamarta iki bakal dilakoni, ditindakake dening kadang-kadangku. Ya kadang-kadangmu para Pandhawa, Yayi Prabu. Sigra kang bala tumingal prangat sampun sang yang ngedali lertate dwilating kata danyemanggung mangun sang niti benjang sang aji ladinya ngedali uwus pasti jangga dendaknya mangamba boyo resta sura wilaga kaya buta singa wregil. Oh tidhem adaning kawontenan kaprajan negari Ndorowati nalika semanten dados tidhem tindrim legeg Nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna datan mobah datan musik nganti kaya pratima golek kencana. Ndadosaken kanyut minangka warju. Kanyut ujare wong inang warju jare wong kecoh. Winango durung abang ida durung mandhing kasaru dasaring pertala. Biak ngarsana tangkeping mriku wasiban bono amuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan apa dhewe gajah ingkang medhot saka wantilan. Kejam wiswanipun Nalindra saking tlatah Sabrang Galiah Galiah kaya bareng nganti ranggah pakarya cingak kang sami mulat kala. Sinongwati caket kinari among maklume mbak ombak ing samudra. Hae ana hae ana Bale lumut amreng genggeng awita dedenceng-dencengan. Koko Prabu, piye Kresna? Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Menika katingal pisuwanipun salah satunggiling Nalindra. Menawi kula titik menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Katitik saking busananipun ingkang tansah mabyor kados mekaten Koko Prabu. Wilatala. Saja yen to disawang saka prejengane iki Ratu Sugih Kresna. Inggih, iki Ratu Sugih. Coba to sawangen. Suwenge dipasang ning nggon kuping nganti ndleler kaya ngono kupinge. Nganti dawa medhun kaya ngono kupinge. Wila. Apa iki sing diarani pang ngono kae, Yayi? Koko Prabu pangandikanipun paduka mriku kados mekaten. Ya wis, ya wis ora apa-apa. Timbalana dangunen sowane ratu iki. Yen to pancen sowane iki nggawa kabecikan tumrap Yayi Prabu Kresna sak kawula negara Ndorowati, Siadi kudu nglungguhi bawa leksana minangka Nalindra ning praja negara Ndorowati. Inggih, Koko Prabu. Ya. Nanging yen to sowane ratu iki mengko mung bakal ngrusak mbuthek banyu bening kana negara Ndorowati, minggira. Wak jangkae ratune. Inggih, inggih Koko Prabu inggih. Kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca Koko Prabu. Ya, kaya wis ora kurang kepenak Yayi. Kisana sampun kinenten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra wingking saking negaring pundi lan sinten jejulukipun Kisana? Kisana kula nyuwun sewu menawi kula ndang dumateng panjenengan. Panjenengan mriku Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu. Piye Kresna? Welah, ratu menika kula dangu kok mendel kemawon. Mongko menawi kula sawang paningalipun menika ugi nyawang dumateng ingkang raying Ndorowati. Nanging kula timbali kok malah mendel kemawon. Welah, rada seru, rada seru, Yayi. Kisana jengandika menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana Koko Prabu, Koko Prabu. Kula aturi nimbali njawilaken dumateng ratu menika. Wilah. Dewi dayah ratu siji kupinge kopoken. Hei, hei. Lah dalah. Wonten dawuh, wonten dawuh. Timbali ratune. Kula? Ya. Pun ditimbali. Wis ket mau. Kupingmu ora ngrungokke apa piye? Anggepe wis sowan niku wis timbali dening Yayi Kresna. Wah iki iki nyadong dawuh timbalan paduka sinuwun kepareng kula cumadung dawuh. Kisanak panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Menawi sengandika andangu dumateng ingkang abdi lakar kalersan pekaten kula menika Nalindra. Koko Prabu, piye? Wis sabar wae, sareh wae ditampa ratu kaya ngene iku ora awet suwe uripe. Inggih, inggih. Ditampa wae, sareh, sareh Yayi. Inggih, inggih Koko Prabu. Nuwun sewu Kisanak. Kula menika ndangu panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Lah menawi menika kula piyambakan kemawon anggen kula sowan wonten praja negari Ndorowati. Hei, pripun? Maju kono olehmu sowan. Kula ken majeng, maju ben ora budhek kupingmu. Hei. Wah. Nyadong dawuh sinuwun. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Wah. Lah menika ingkang kula antu-antu. Kawit kala wau menika jengandika nyuwun priksa kelawan ingkang abdi, kula mboten ditakoki kula saking pundi sinten jeneng kula. Inggih, inggih Kisanak sinten lan saking Negari pundi paduka menika? Menawi sing ngandika kepareng amestani dumateng ingkang abdi. Mbok bilih sudi mestani dumateng kula tanpa warna kula menika wingking saking negari ing Bata Sarimbak wonten sejuluk kula, kula menika pun Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara saking negari Bata Sarimbak. Nun. Prabu Jaya Lengkara saking negari Bata Sarimbak. Nun. Panjenengan menika Nalendra Bata Sarimbak pun Prabu Jaya Lengkara. Wah, nggih leres niku, nggih. Inggih, inggih, inggih. Prabu Jaya Lengkara. Nun. Nuwun sewu. Rawuh wonten praja negaring Ndorowati wigatosipun menika napa? Ah, nyun pangapunten kula mriku dereng gadah garwa. Koko Prabu, Koko Prabu. Sare, sare, sare. Sare, sare. Aja ngasih mengkono ratu ngombe puyer. Inggih, inggih Koko Prabu inggih. Wah. Bedaya siji kok. Panjenengan rawuh wonten mriki menika wigatosipun menapa? Wigatos kula? Inggih, inggih. Ha, menawi wigatosipun ingkang sepisan kula badhe nyupriksa dumateng Jengandika langkung rumiyin sinuwun. Menapa lakar kalesan mekaten Jengandika menika Nalendra Ndorowati pun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, lakar kaleresan mekaten kula ingkang abdi. Inggih kula Nalendra Ndorowati pun Prabu Sri Bathara Kresna. Nun. Kula pun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, la dalah. Menika mboten sisip anggen kula kekalangan Malaya. Lah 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 lah. Mau budhek saiki genti gagap. Menawi ngaten mboten sisip anggen kula sowan ngersanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, inggih sinuwun inggih. Wah dalah. Wah, bejo kemayangan sanget kula sinuwun. Inggih. Menawi jengandika andang bab wigatosipun kula sowan wonten praja negari Ndorowati. Sowan kula menika dapur dipunutus dening Ratu Gusti kula Nalendra ing Guwa Kencana inggih menika pun Prabu Bantala Ranu. Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra. Ha nggih, kula menika Nalendra ing Bata Sarimbak. Kula menika pun Prabu Jaya Lengkara menika Nalendra wonten negaring Bata Sarimbak, wonten negaring Tlatah Sabrang. Inggih. Nanging panjenengan taksih kagungan nggadahi Ratu Gusti. Nggih. Nalendra ing Guwa Kencana inggih menika pun Prabu Bantala Ranu. Menika Ratu Gusti kula. Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra teka taksih nggadahi Ratu Gusti menika nuwun sewu. Ateges negari paduka menika negari jajahan. Mboten, mboten. Negari kula menika mboten negari jajahan menika mboten. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula merdika. Kula ingkang dados Nalendra wonten negari Bata Sarimbak. Inggih, inggih nanging jengandika nggadahi Ratu Gusti. Inggih menika pun Prabu Bantala Ranu. Jengandika taksih sumuyut wonten salah satunggaling Nalendra ateges negari jengandika menika negari jajahan. Lho, nuwun sewu mboten, mboten sinuwun. Negari kula menika madeg merdika. Iki namung pendak-pendak sasi, pendak-pendak warsa. Kawula wonten praja negari ing Bata Sarimbak menika tansah ngaturaken glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun Prabu Bantala Ranu ing Guwa Kencana menika. Anggih menika tegesipun negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten. Wah. Mboten jajahan negari kula menika. Madeg piyambak negari kula menika merdika. Pak serete apa piye kira? Sareh-sareh Koko Prabu aturi sareh. Mungsuh Nalendra kados mekaten menika pancen kedah jembar atinipun. Ya wis, ya wis, anggere ora jembar liyane ora apa-apa. Inggih, inggih, inggih Koko Prabu inggih. Mekaten menika sinuwun. Inggih, inggih. Sekawit kula menika utusanipun Sinuwun Prabu Bantala Ranu. Wonten wigatosipun menapa kula piyambak mboten mangertosi. Awit kula mriku namung dikanteni Nawala. Wujuding Nawala kedah kula aturaken wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Barang saking mekaten kula aturi nampi nawala menika kula aturi anyurasa isining nawala menika dawuh saking Ratu Gusti kula inggih menika pun Prabu sinten Bantala Ranu, Prabu Bantala Ranu, Ratu Gusti kula inggo kencana sinuwun. Sidhem jroning pasewakan pranget sambo sangya ngedali. Oh. Ana wong ado-ado kok diblero-blero sakarepe. Wah, nyuwun pangapunten kula saking ngomah niku dereng disangoni panganan kalih wong omah. Dadi kula nggih rada pripun ngaten nggih. Monggo kula aturi anyurasa isining nawala sinuwun. Tansah marpamoring sukma. Sukma sinukmaya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liya playape ngaluyup. Oh. Sakat pangestu kula wayah jagal Kresna. Kresna eneng apa Kresna? Bareng Siadi nyurasa isining nawala sing diaturake dening Prabu Jayalengkara lah kok dadi katon pucet kaya mangkono wayane Siadi. Eneng apa? Surasaning nawala kepiye? Koko Prabu nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sareng kula tampi nawala saking Prabu Jayalengkara menika. Kula waos surasaning nawala urut setunggal mbaka setunggal. Jebul tinemunipun sinuwun Prabu Bantala Ranu inggih Ratu Gustinipun Prabu Jayalengkara menika ngersakaken ing sakmangke badhe amboyong wujudipun senjata cakra kagunganipun ingkang rayi Ndorowati. Kamangka wekdal sakmenika senjata cakra menika nedheng oncat saking pakedhunganing pusaka. Malah ing sakmangke menawi kula mboten maringaken, mboten ngaturaken wujudipun senjata cakra dumateng pun Prabu Jayalengkara kaboyong wonten negari ing Guwa Kencana. Malah ing sakmangke negari Ndorowati badhe dipun bumi angus Koko Prabu. Piye? Jalanan sukertane baune iblis lanat menungsa ora tatanan keparat. Hei Jayalengkara, Jayalengkara. Wonten dawuh mriku sinten? Panus maning jajalanat wani ngucap ngrasani kelawan Yayi Prabu Kresna, kowe jare arep bumi angus negara Ndorowati. Kowe jare arep bumi angus negara Ndorowati, apa kowe ora ngilo? Apa kowe ora nyawang ning kene ning kadange Werda? Iki Ratu Mandura Prabu Baladewa sing tansah ngayomi kelawan adhiku Ndorowati. Lho nuwun sewu. Panjenengan menika mboten wonten perkawis napa-napa kok duka-duka kalian kula mriku kados pundi sinuwun? Kowe ngerti apa ora? Aku tak takon karo kowe, kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora surasaning nawala sing diparingake dening Ratu Gustimu Prabu Bantala Ranu ngersani Yayi Prabu Kresna? Kowe ngerti apa ora? Babar pisan kula mriku mboten mangertosi surasaning nawala setunggal kemawon kula mboten mangertosi sinuwun. Awit kewajibanipun ingkang abdi pun Jayalengkara menika namung ngaturaken nawala dumateng Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Bagus, bagus. Teges kowe pancen nayaka ingkang tansah ngayomi nglawan Ratu Gustimu, kowe tansah ngabekti lan Ratu Gustimu, ratu sing jare ratu Guwa Kencana kuwi mau. Ayo. Kowe ora ngerti, kowe ora ngerti surasaning nawala. Pungkasaning nawala jare kowe arep bumi angus negara Ndorowati. Nek ngono mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Nata Mandura Prabu Baladewa. Weh, lata. Lata lah yo iki sing tak jangka. Yo, yo pancen ngono sinuwun. Sanyatane aku wis mangerteni surasaning Nawala urut siji-siji aku mangerteni yen to aku uga didhawuhi supayane bumi angus negara Ndrawati. Ayo apa apamu keparat panus maning jajal larat ayo duduhe nang kene papan neter kating kayat kowe keduka samaya senjata Cakrawata iso nglangkahi kuandane Prabu Baladewa marat. Ayo anggep apa panus maning jajalan aja minggir aja lunga tanding ana aku marat. Lho Setyaki ngopo? Metenteng malang kerik kuwi ngopo Setyaki? Isin kula. Gelo, nuwun sewu kula tak takon. Arep takon napa? Wonten mriki sing dados senopati mriku sinten? Lho lho. Senopati Ndrawati kuwi rak ya kadangku ing Garbaruci ya Dimas Setyaki. Lah nuwun sewu. Koko Prabu Baladewa wonten mriki menika jejeripun menapa? Lho, Koko Prabu Baladewa kuwi dayoh ning Praja Negara Ndrawati. Arep ngopo kowe? Napa wonten jamak lumrahe? Dayoh kok ngundurke dayoh. Mesthine nene apa-apane. Sing maju luwih dhisik nomor 1 kuwi ra ya senopatine. Njur kuwi arep ngopo? Lilanono samangke kula ngewangi sak biyantu dhumateng pun Koko Prabu Baladewa. Ya ngewangi ora usah metenteng kaya ngono kuwi. Gatel. Arep menyang nggih kono nyang. Nggih. Nyun pamit tambahing pangestu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Arandene kula mriku senopati isin disawang kawula semene-mene boten ngewangi negara Ndrawati. Wah, edian, edian. Kakang Udawa arep ngopo? Nuwun sewu, kula tak takon. Arep takon napa? Sinuwun Mandura mriku jejeripun napa wonten mriki? Koko Prabu Baladewa kuwi dayoh, kuwi arep nesu karo aku. Kuwi arep nesu karo aku mergo kowe ora tak dawuhi ngundurke ratu kae mau. Mboten. Wonten mriki menika kula menika patih. Patih menika wong nomer 2. Sak negara Ndrawati menika setunggal Nalendra nalendranipun nggih menika paduka Sinuwun Prabu Kresna angka 2 Patih Udawa. Nenek apa-apane mesti patih iki melu tanggung jawab. Lah niku enten dayoh ratu kok malah diundurke kali Sinuwun Mandura menika kula isin. Nek kowe isin apa kowe arep melu nututi kaya Setyaki kae? Mboten, kula nggih mung matur ngaten kok. Kula mung ngomong nek kula niku patih. Senengane kok yak-yakan kaya ngono lho. Lah Kakang Udawa wonten dawuh. Kowe iki tak dadekke patih iki mergo pancene kowe kuwi pinter mranata kaprajan negara Ndrawati, mula kowe tak dadekke patih. Nggih. Mergo kowe iki ora pinter olah kridane ngaperang. Kowe iki jaman semono tak jak begal, tak jak ngecu wae kowe ora wani. Wah, sing kandha sinten? Jaman kula numpak Ninja SS riyen gitu sing gleleng. Saniki pun mboten gadah motor kendaraan napa-napa kok. Senengane kok kaya ngono lho Rah. Kakang Udawa wonten dawuh. Kahanan negara Ndrawati wis katon. Kriwikan dadi kerujukan guyon dadi tangisan. Nggih, sebabipun ya mergo saka anane Pancakara. Anggone Koko Prabu Baladewa ingkang kepengin ngundurke kelawan ratu kae mau. Nggih, pareng paduka kados pundi? Kakang Udawa tak pasrahke kelawan sira bab katentremaning kaprajan negara Ndrawati tak pasrahke kelawan sira Kakang Patih Udawa dawuh kelawan Setyaki kinen ngundurake Nalendra kae mau sak wadya balane yen to pancen ratu kae mau nggawa nalin nggawa wadyabala. Nggih, mekaten ngestaken dawuh. Budhala dina sak mengko iki sartane Bubano kang padha seba jenenge Sunedya kundur ngedaton. Nonon ngestaken dawuh kepareng kula pamadal pasila sinuwun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Patih Udaya ku kaya ora ana dawuh maneh. Purna gadining pananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton saking dampar kencana. Kinabet gambaran gadhung. Kadheraken sang jari purumban jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kawis saking Mandura tindanya Sang Sri Narana lamun katur saking Mandura tansah reruntungan tindahe Sang Prabu Sri Bathara Kresna wau.